Lor awet neh lor, udan-udan barang gas. Di Pak Aktor iki. Iki motore sing anyaran, Bro. Ngono lek dicekel ku yo arek golong kok ngene wong luwe. Oh iya ya. Wah, mwah, ya. Oh, eh, engko disluwar orang lho karena kabul tenan lho. Lho, lho. Ayo, ayo. Lho, keng jor tenan aja. Karena nanti ancul-ancul ngono bel ngarbol kok kamane kare. Lah. Yo. Mobilnya Pak Do. Ancul. Ini mobilnya siapa lagi? Koplingnya rusak. Ayo bel. Oh. Yo. Anu, mobilnya Sam. Mobilnya PT. Heeh. Groan grup mu. Eh, kamera siji loro. Mobil grup. Ora kuat nang grup. Nah, iki Pak Albert. Pak Albert Einstein. Latihan bol, ojo karo mlaku bol. Nuke sing nemen, mandek nah. Nah. Nyapa nih grup? Iki nyapa lagi mong. Nuke lah mundek piye mandek sono. Jeruk iki digembok lho. Digembok piye? Dikembok lo kancine nggak berbeda oleh digae dan menano iya menyala cepet paling iya menyala cepet penak padahal cepet penak deng iki piye dudeng du ding sore yo nyatu lek utek-utek e awake dhewe iki laki-laki sejati enak cewek jos ini petong aja lo ini ya jangan ngengkel masih abang karena masih putihnya tenan ngengkel lo kena ini panggang bro ini panggang ngetnya aja lo celok aku kata kok iso aku gitu dia yang pencetus komedi liat liwat ini gini gue nih gak wika akhirnya KCRN lo wike lo yun nih Neh. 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 Rapi lho. Nembes rapi. Ngomong ngono lek Joni jupuk ngono. Bisa dari sopo iki? Iki Dian. Sugus. Dan masih tak jangan nonton chat. Malah apik cahayane ngene. Bocang ngono kamera ngono kena an. Heeh. Tuh. Tuh. Oh, tong tok bazi kok piye. Purane sing kok lho, Kom. Oke. Purane. Ya, enggak iki nyatu nyambut gawe mek ngenteni kowe tok. Untuk Allah aja susu darah sing ora ayu. Sales. Tawa emang kan nyatu kok carry deh ya kan. Kan wis matur dari apa. Duh. Dari awal. Nyil. Kamu percaya ndak? Anaknya Dudu untune sedukul saiki. Heeh. Yo, Dudu iki menang ngene ngono lho, Cak. Aku. Dudu iki jenius pikirane ya. Lah Dudu mau cerai anaknya untungnya wis dukul anaknya kan yang jeding papa orang-orang Dudu neng kosan papa
Sumedi goclok. Yo. Membara. Nyala ya rencing, nganu lulu basi, tibang dewe ya kong. Lho tiba-tiba mek sitok kok iki yen ngono. Lek karepe wong wedok piye? Ning omahe terus gawe duit. Keloni tapi duite akeh. Ayo karo bonong to ora. Karo mbok wae. Lek mbok wae. Mbok wae. Isik yo. Yo isik. Yo isik. Isik isik karo iki aja iki. Mbok wae kok mbak mbok wae. Apa? Jangan kok menyala. Sikira lagi banget. Kondang mudur kan atau anu? Siapa? Lek cito? Ora, wong mas tuh kan anu? Lek. Dua gaya. Sini ke sana tengah. Lenta. Yo. Lenta. Piring. Kucing barang. Hahaha.